warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karajan lan kawilujengan khususipun ingkang mesani channel Solawe. Mugi-mugi kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun dolan batinipun lan mugia ingkang mesani channel Solawe mangdipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugia mangdiangkat kamoten kamulyan dejetan pangkatipun lan mugia dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah korindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki para sedulur Mbah Suntara badhe medharaken tawi jlentrehake wesi aji pusaka Kyai Suduk Maru. Dadi sadèrèngé dalem maraseba cumanaka tengarsane panjenengan sami badhe matur kanthi saranane penggalih. Mugi-mugi wonten manfaat, wonten barokahipun. Iki kang diwastani pusaka pedhang Sunduk Maru. Pusakane kados mangeten ya. Niki nembe temuan, nembe kula asah. Kula suceni dereng saged esik-esik karat-karate sik wonten. Dereng saged bersih. Ijanipun kula suceni malah saged bersih. Jadi diwastani pusaka Kyai Pedhang Sunduk Maru niku kados mangeten niku. Diwastani pedhang ing napa bilae niki sing kang mriki kan papak. Niki landhep ngiwonengen. Diwastani maru niku separo ngiwonengen. Maru niku separeh, landhepe separeh. Niki landhep. Nah, diwastani pedhang Kyai Sunduk Maru. Iki sing mriki gedhe niki tapi sing iki bilae tajam. Ngiwonengen tajam. Niki saking pangkal ngantos iki pucuk landhep pangkal. Malah diwastani Sunduk Maru. Sunduk niku kangge tusuk tajem, maru niku sepaleh. Jadi tajeme niki sepaleh. Nah, niki enten rose kangge aliran darah. Korosi. Niki pamore segara muncar banyu mili njala tunda. Tapi dereng patos jelas pamore sampai pinggir-pinggir ini. Pamore banyu mili segara muncar. Pedhang Sunduk Maru. Niki era Majapahit jaman riyen kangge peperangan. Name Sunduk Maru niku kangge nikam, kangge nyunduk. Iki maru niku sing sepalih niku tajem bilae. Sing niki mboten. Sing niki tajem. Sing niki ngantos iki pangkal tajem sedaya. Malah jenisé kados bengkok ngeten iki diwastani pedhang Sunduk Maru. Termasuk pusaka wesi aji ingkang rahmat. Dadi pusaka wesi aji ingkang rahmat menika pamit yang agem niku diwastani Kandeling Dedaya. Di Kandeling Dedaya niku sipate pemberani paringi daya kekiyatan. Kandeling Dedaya kebal. Di sipate tiyang niku
pami ngagem pusaka Kyai Sunduk Marum menika tiyang niku kejem gawat arogan kedah saged ngontrol emosinipun digawat diwastani Wirayuda wicaksana. Wira niku pemberani, Yuda niku peperangan. Wicaksana ingkang peperangan ingkang sejati ingkang adil. Di peperangan ingkang wicaksana ingkang adil. Timpami nginaki pusaka menika dadi peperangan kedah ingkang sejati ingkang mbelani nusa lan bangsa utawi harga diri ngoten saged dipun ginakaken. Sipate niki gawat pusaka mangeten. Gawat pusaka pedang Kyai Sunduk Marum. Dadi degdaya tanpa aji ingkang gadah pusaka kados mangeten niku gawat kaliwat-liwat. Niki tiyang kedah sabar lan narima ingkang ngagem pusaka pedang Kyai Sunduk Marum menika. Dipun insyaallah pusaka menika badhe kula paringi gagang iki paring handle kok damelke warangka. Niki warangkane dereng tuka nyuwun kajeng napa dereng paringi pemot. Insyaallah yen pemari banget badhe paringi warangka. Ingkang diwastani pedang pusaka Sunduk Marum. Pusakane wingit keramat. Diane Marum niku sepalih paron. Sepalih bila tajem, sing mriki nggih tajem. Sing mriki mboten. Sing mriki tajem sedaya. Jadi yang gini kula medharaken pusaka Kyai Sunduk Marum kula sekapi semanten lur, padha sedulur, pabih padha gadah pusaka mengenika nggih kula medharaken kang tarep kang sae saged komen teng kolom komen. Insyaallah badhe kula benahi badhe ngedalaken pusaka Resiaji kang keramat ingkang wingit ing dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.